Ternyata toko bangunan Ucok Wegan Jaya ngontenaken pengajian sampai banner tulisane ngaji bareng mumpuni. Niki dudu lagi golet pengalaman, boten lagi pamer jaluk disanjung nggih boten, tapi ternyata kala semanten pun beberapa tahun usaha mados maisyah, kerja nyambut damel ikhtiar teng Korea, suami istri nggih niku Pak Humam kalian Bu Maria niku pernah kagungan nazar. Sing kagungan nazar niku Bu Maria. Bu Maria ngendikan kali Pak Humam, ayang embeb ya ora apa-apa, bojo-bojone dewek kok. Nggih sing guyu nggih ketenger nggih. Pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Angger krungu ayam bebek geli banget rasane. Ya ben-ben bojo-bojone dheweke kok. Bu Maria ngucap, ayang embeb nyong rasane matur nuwun banget. Selawas-lawas kerja nang luar negeri jenengan malah nusul melu maring luar negeri. Pokoke ngesuk dewek nggone golet maisyah kerja nang Korea, duwita aja nganti enteke sia-sia. Terutama pertama nggon didik anak, anak wis gelem mondok nang pesantren malah sareng kali Gus Anam teng leler. Niki kantun bandane dewek aja nganti sia-sia kanggo barang sing ora berguna. Mulane ayo Pak ditibakna maring usaha sing bisa lancar maring ngarepe. Lan kula niki kepingin banget nanggap mumpuni. Pak Humam takon, mumpuni si sapa, Mak? Ya mem pernyatane nang grugu mien dalane bosok ya sinyale kecantel daonan. Siki jan wis alus banget dalane Pak Lurah. Nung jan kemutan pertama ngaji nang grugu ya Allah numpak mobil kayak numpak dokar. Bareng siki ya lo ngejes Kang Bojong tekan kene tepuk tangan dulu dong. Seneng napa seneng? Bangga napa bangga? Niki termasuk ontene ikhtiar ndandosi dalan niku roda ekonomi pun ya maju, fasilitas kepenak. Muga-muga Pak Lurah jenengan kersa tabarukan kalian para kiai ini dados kepala desa sing beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Pak Kades empun pinten periode Pak Kades? Oh, nembe setunggal. Ya Allah sekang gering-geringe kurung balik modal nggih. Sing penting ora gering tahunan bae iki lalur. Ya Allah nembe mikir dalan ngalusi be gering kaya gue. Dadi kepala desa nang serba salah, dalane bosok sing disalana lurae. Ana bantuan kurang tepat sasaran sing disalana lurae. Ana omah gubuk reot sing disalana lurae. Ana bocah lahir stunting sing disalana lurae. Nganti wingi ana randa babaran. Sing kon tanggung jawab lurae. Tanggung jawab di rumah sakit ya Allah, pantesan gering tahunan kayak gue. Ceplet dadi lurah ya resikone gede. Ternyata Mas Humam tanglet kali Mbak Maria, Dek. Mumpuni gue sapa? Mumpuni ya tanggane nyong kana, nyong welan melune Binangun, mumpuni Kroya Gentrasari. Dalam iya nyong Gentasari Bu Maria garane Pak Humam niku welan gen pantai selatan kula Kroyak caket leler gene Kyai Gusanam gen pos-pos jamu tapi nyong udu bose nyong pinggirane Bu. Oh dadi tanggane jenengan mumpuni mak iya. Ya wis ke prihatinan gone nang luar negeri ngesuk nek wis bali tekan ngomah ayo dewek usaha nata-nata urip natanggu anak putu kabeh ngesuk ben bisa manfaat ya aja kur nanggap-nanggap tok tapi kon ngaji bareng karo masyarakat Grugu. Dan ternyata niki nadaripun Bu Maria mboten namung sekedar wasiat. Soale tiang kagungan wasiat, kagungan nadar niku alwadud dainun, janji yang harus ditepati, utang sing kudu disarutangi. Soale tenggene kitab Sulamut Taufik dijelaskan di dalam sarahnya, kalau orang tua wafat meninggal dunia, sedo kok tesi ninggalaken utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, maka warisane dereng saged dibagi. Ulang sepisan maning ke karo ngadeg men lebih semangat. Subhanallah, kenang sebelah kanan nang kerangkeng ya malah menung sambarang. Pengajian nang jero kerangkeng barangan kayak ngisor gedangan. Assalamualaikum. Sampai pojok nang petengan kana halo. Ya masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek kabeh mboten? Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Sebelah kiri masya Allah nang selempedan yakin menung sambarang. Assalamualaikum. Nek ngajine semangat kados niki kinten-kinten mangke cekapan jam pinten? Jam setunggal. Jam setunggal subuh. Kula munggah jam 9:15, mudune jam 1 subuh. Berarti ngajine 4,5 jam. Subhanallah, berarti wong grugung gragas-gragas. Ngajeng 4,75 jam. Mudah-mudahan lancar mboten nonton alangan satunggal pun menapa. Amin Allahumma. Kalau orang tuanya sedo kok masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga pernah sugih. Sugih niku kepripun sih? Sugih niku kriteriane dalam nyambut gawe sedina ternyata nggo kebutuhan dapur, tuku gas LPG, bayar listrik, setor arisan, nyangoni bocah sekolah, tuku beras, bumbon dapur, jatah belanja sedina 300.000. Kok niku kepripun? Tak ulang. Jatah belanja nggo tuku gas LPG, petukon bumbon dapur, bayar listrik, setor arisan, nyangoni bocah sekolah, sedina entek 300.000. Kakean 300.000 sedina kakean. Bener-bener wong wadon grugo ora kena diajak kompromi. Bisa nyong ngomong jatah belanja sedina 300.000, nyong lagi belani sampean bu, supaya mengko tekan ngoman jenengan biaya belanjane ditambahi. Bener-bener jajan. Wong wadon kene anggere di briefing dhisit ki ku anan-anan niku. Ya wis, angger 300.000 sedina kakean, sedina jatah belanja 100.000 cukup. Gari kurang. Jajal karepe apa angger wong wadon kae iki penjalukane. Ya wis, 300.000 kakean 100 kurang, sedina 200.000 cukup. Ya wis, tek jukut sing tengah-tengah. Jatah belanja sedina 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6. Ana sing jawab 600 gumune kok. Oke. 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Yusartina. Nang ngarep dewek. Uli doorpress ora pengertian. Salah maning. 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Dadi anggerana wong grugu kene dalam penghasilan satu bulan lebih dari 5 juta itu sudah termasuk kategori wong sugih. Lah wong sugih Nganti sedone kok urung lunga kaji, kok ahli warise maksa-maksa supaya warisane ndang enggal dibagi, maka ahli warisnya pada bae mangan duit riba. Saya menyampaikan ini karena bocah-bocah zaman seniki taunya dan hanya ngerti nek wong tuane mati ya warisane dibagi. Ana wong grugu kene kaya kuwe? Akeh. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung nganti tahunan ra takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung kepapasan nang dalan plengos-plengosan. Ana wong kene kaya kuwe? Mangkat wonge. Kerudungnya warna apa? Warna ireng. Iya. Sing marekna lurahe gering tahunan kaya iki. Lagi nyong ado-ado sekang Kroya tekan kene benggo tumbal nang sampean. Mlengerani nyong bareng. Udu wong Kroya, udu wong Grugu kawunganten mung kono ngisor langit adoh. Mulane dijelasaken nang kitab I'anatut Thalibin, sapa wonge nampa warisan akeh tapi kok sangkut paute almarhum wong tuane urung diberesi disit, walaupun warisane akeh mesti enteke sia-sia. Kula ulang nih nang kitab I'anatut Thalibin. Dadi angger ana tiyang sepuh sedo tapi kok sangkut paut utang piutang janji-janji urung diberesi terlebih dahulu, walaupun nampa warisan akeh dilala warisane enteke sia-sia. Nggo masang judi slot, nggo togel, dilala bocah nakal-nakal bolak-balik maring penjara, na'udzubillahi min. Enteke niku sia-sia karena nopo nggih niku wau tiang sepuh tesi kagungan sangkut paut tapi dereng diberesi terlebih dahulu, maka rejeki saking warisan kathah telase sia-sia. Mulane dijelasaken teng kitab I'anatut Thalibin, ketika kita ngenjang sedo tidak membawa sepeser pun harta, mung dibuntel mori kain kafan. Maka biasane menawi teng Jawa warga masyarakat teng dusun kadang sering kejadian mandan salah kaprah. Contoh, menawi mayit kok wis madhep ngulon, mustakane pun teng elor, wis diiring nang ngulon kan terus ditutupi dangkak. Dangkak niku papan utawi pring. Nun sewu kiai, cara mriki dangkak diwastani napa? Sami dangkak. Soale benten daerah benten penyebutane. Nek daerah Cilacapan nggih insyaallah tesi sami ngapake kali Banyumas. Tapi kula mireng kabar sejarah Kawunganten, Cipari, Sidareja, dugi Ngilen mriku Pangandaran niku traeh trah tesi Kebumen. Dados kadang nyebutane mawon wonten sing beberapa hal benten. Mulane kula takon, nek pring utawi papan sing nggih tutup mayit wis diiring nang ngulon, sirahe teng elor kan ditutupi dangkak. Kadang wonten mayit wis diiring nang ngulon, sirahe nang elor, keluargane ahli waris empun nyiapaken dangkak 13 umpamane. Wong rata-rata mayit umpamane ditutup dangkak 13 niku cukup. Jebule nyiapaken dangkak 13 nembe ditutup 12 empun ketutup kabeh kan lewih siji. Wong anu siap 13 12 dangkak wis cukup. Kadang nang masyarakat lewiyane dangkak niku melu disendheaken tanggone dangkak-dangkak sing liyane sing wis ketata njur melu kekubur. Memang keton sepele, tapi dangkak niku nanggone toko ora ketang papan rega 5.000 niku wonten regane. Kok melu kekubur, khawatirnya kitab I'anatut Thalibin ngabot-aboti mayit gone ditakoni karo malaikat. Tapi nek sing wis kekubur ya ora apa-apa. Wong anu kadung wis ora durung ngertos. Tapi saumpamane wis ngertos kok ternyata ngerti min ana dangka melu kekubur padahal wis ora kanggo gawe, ya ora usah mawi kuburane didudah. Malah bisa jadi kok dadi padu karo mayit, bareng dudah kuburan mayite takon ngapa? Jenengan jawab yo dangkak. Ngepora repot malah dadi padu karo mayit. Sing pun kekubur nggih pun kana mien dereng ngertos. Mulane menawi kok jenengan makomaken tiang jenazah kok onten biasane nang daerah Cilacap diplatokaken cengkir. Leres nggih Bu? Banyune siramaken tenggene dhuwur kuburan, bukan budaya, bukan mitos, tapi niki nderek Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi sengien melampah teng sebelah makbaro, sebelah kuburan, ternyata Kanjeng Nabi menclas papaing kurma. Datang Indonesia kan mboten nonton wit kurma, akhirnya menclase wontene cengkir degan, jur banyune disiramaken. Karena Kanjeng Nabi menclas papaing kurma tancepaken teng kuburan anyar, sahabat tanglet maksude napa niki nggih adem-adem mayit sing nang jero kuburan. Selama niki kok pelepah kurma dereng garing sing nang jero kuburan soalnya si disiksa. Mulane kiye anane pelepah kurma nggo adem-adem. Mulane kita menclas anane cengkir, banyune disiramaken, lajeng bathoke didekek nanggone dhuwuring kelapa dhuwuring kuburan. Tapi nun sewu nek wis diplathok sagete mangke dipun cacak aja mung dados dua bagian, tapi dicacak ora ketang dadi papat utawa dadi 6. Soale menawi teng dhuwure kuburan wonten barang ingkang madhep dhuwur ngangak kosong, biasane niki didekeki disogi utawi nggo manggone jin. Mulane kadang maaf menawi wonten tiyang nembe dikubur teng daleme ahli waris, kadang anak lebat kaya wong mlaku, wong min ngucap oh kae mbae bali. Jaman min ngucape ngaten nggih Bu. Padahal sakjane sanes mbae sing bali niku jin ingkang menyerupai mayit sing nang jero kuburan, gara-garane wonten barang bathok ingkang ngangak sing akhire kanggo manggon jin niku wau, akhire dadi jahil. Sampai sedetail itu kok ternyata ngurusi masalah bab janji nggih. Karena kita sedo ora nggawa apa-apa nganti dangkak mawon melu kekubur kuatir mbok ngabot-aboti si mayit, apa maning nganti janji wasiat utawine nazar. Mula saking pun menika dinten niki pangaosan judule ngaji bareng mumpuni sepindah tasyakuranipun keluarga besar Pak Humam Ibu Maria nggih pun menika ngguguraken nazar. Jenengan rawuh wonten mriki kangge seksi, mugi-mugi nadaripun Ibu Maria sak keluargi nadar ingkang dirahmati oleh Gusti Allah, mbeta manfaat maslahat ugi barokah. Amin Allahumma. Rebanane asmane rebanan apa niki? Al Absar. Alhamdulillah niki panci Pak Humam senajan nggadahi hajat masyaallah niki tarup enggane samban-amban kaya iki. Sound sisteme boy mantep banget jan. Ora mawi dadak ngeden wis metu suarane dewek. Niki wau kula tekane gasik 8:30. Nenggene daleme Pak Humam karo Bu Maria nyong batin ya Allah ke nggone regukur kapan nggone mudhun. Nah pirang lagu barang masya Allah. Rindu bojone sapa? Hehe ha ha. Lho. Tapi kelakoni niki Pak Humam mboten ngundang qasidah-qasidah sing werni-werni, malah ngundange niku ya muslimat saking mriki mawon, pemuda saking mriki mawon, wong nyatane lare-larene mon berprestasi. Tepuk tangan dulu dong buat rebana kita. Ugi regukur sing ora mudun-mudun, ora wis-wis nggone nembang nganti copot kabele san gawe. Ulane niki kula titip pesen lan kula apresiasi jenengan ibu-ibu muslimat kita warga Nahdliyin arep solawatan seboyeh ngono, Arep karo tangane gerak kanan gerak kiri silakan, sing penting aja nggeol bokonge. Soale hari ini ngapunten Kiai, gara-gara bocah sing solawatan ngiwil-ngiwilna bendera, akhirnya mung fokuse karo solawatan, ngajine ora dirungokna. Wingi nembe kejadian iki teng Purworejo, solawat kali pengajian, sing ngisi pengaosan ora baen-baen, ora pere-pere, Mbah Haji Lukman Haris Dimyati Termas Kiai. Zuriyahe pendirine NU niku sing mucal ngaos wekdal iku. Lah beliau saweg ngaos, saweg mucal, saweg ngendikan, ternyata disuraki karo masyarakat. Gara-gara saking kepingine solawatan karo pada jogetan niku sing gerak-gerak tangane. Lah sing akhirnya Mbah Kiai duka. Mbah Kiai terus tanglet karo masyarakat, karo solawatan apa arep ngaji? Ternyata jamaah jawab solawatan. Dan dilalah sing mimpin mahalul qiyam niku Gus muda saking Jogja. Lah Gus niki ditangleti sekalian kali Mbah Kiai, "Gus, karep solawatan apa pengajian?" Dilalah Gus nggone jawab, "Kula nderek mawon, kepripun saene?" Kan kudune Guse wong sing esih luwih enom, jawabane, "Nggih ngaos Kiai, solawatan gampil mangke mahalul qiyam sak cekapane pengaosan." Kedahe jawabe ngaten, dilalah, "Kula nderek mawon, saene kepripun?" Mbah Ki tambah duka, akhirnya salam, mike gletakna terus kondur. Ajeng wingi Gus Yusuf Tegalrejo Magelang teng Bantul Yogyakarta nggih ngaten. Lagi ngaos dereng cekapan, jamaah wis ora sabar kepingin jogedan karo solawatan. Disuraki malih niku teng masyarakat. Dereng wayahe mandap, akhirnya karena ampun kadung duka, akhirnya langsung mandap. Mulane kula wingi kepanggih kali salah setunggaling kiai ngendikan ngeten nang kula, "Mumpuni esi mandan mending jenengan cilik ireng merongos duwe fan." Jalan? Ah, apa? Kepriye? Oh, sikira merongos? Ih, ya Allah. Wis ayu. Iya ora ayu kepreng dina-dina kramas kaya ora. Jenengan mending mumpuni cilik ireng merongos duwe fan. Lah kiai-kiai kampung kaya nyong sing kadang-kadang munggo tutup tok nek kage acara solawatan pengajiane munggo pantes-pantes. Apa maning kok pengajiane sedurunge mahalul qiyam, sedurunge serakalan ya ora dirungokna. Apa maning pengajiane sakwise mahalul qiyam serakalan lah ditinggal bubar. Ki nyong ki ngawaki nggih. Nun sewune ya nyong tek takon. Bu, solawatan sae napa mboten? Sae, nggone solawatan arep ngiwil-ngiwil bendera beulih ngono. Benderane ora sembarangan gambar lho. Gambare habaib, gambare para masyayikh, gambare Mbah Hasyim Asy'ari, gambare Mbah Maimun Zubair. Ngiwil-ngiwil bendera seporete, dhuwure 15,5 meter. Tapi pringe pring nyolong. Lah, kan tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Yang takon nggih. Bu. Assalamualaikum. Sedekah sae napa mboten? Sae, tapi nggone sedekah dari hasil duit korupsi. Maaf, ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira wudunya sah napa mboten? Putrane ngaji nang pondok, sae mboten? Sae, tapi nggone biayani putrane nang pondok dari hasil mindai patoke tanggane. Ora bisa mencetak anak soleh-solehah. Kan tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Lah nek mau diceritani karo Bu Maria sing garwane TB Ucok Wegan Jaya Grugu. Diceritani karo garwane Pak Gumang. Bu Maria cerita, ternyata mbiyen sedurunge sukses, sedurunge lunga maring Korea, Bu Maria dingendikane karo Pak Gumang, Gede dalem, Pak, nyong jaluk ngapura banget ya. Nyong ki rumah tangganan karo kowe duwe anak siji umur 3 tahun, urung bisa nyambut gawe sing temenanan. Malah kiye ada duit kurmung 20.000 detil, kita pasrah dago kue kadang nyukupi tuku bumbu dapur. Senajan 20.000 ya, buka-buka awakmu gelem ikhlas ya, Bu, wong nembe rumah tangga nembe pirang tahun. Nyong jaluk ngapura, durung bisa nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Pak Humam ngendikan begitu, Bu Maria jawab, "Iyalah, Pak, ora usah jaluk ngapura. Nyong demen banget duwe bojo ireng kaya sampean. Mien ireng, mesti iki bae nang Korea mandan meloes, nang Korea mandan melocoh. Wong asli gruku ya kayak bibis mien." Bu Maria jawab, "Nyong demen duwe bojo ireng kaya sampean, Bang. Duwe bojo kaya nyong bangga, Mak, bangga, Pak, sebab wong ireng akeh keunggulane. Sepisan keunggulannya wong ireng kuwi tahan lama. Sing kepindhone anti gores, ora gampang lecet. Sing ketilune wong ireng ora gampang luntur, Pak. Udanan ya ireng." Kesorot lampu ya jek ireng, Pak. Mulane nyong senajan jenengan mung duwe duit 20.000, nyong ngaji karo Pak Kiai apa ya? Yang kan itu wong kendek. Nyong ngaji karo Kiai Ahmad Sugiman. Pagi ngendikan Kanjeng Nabi gue paling demen, Gusti Allah ya paling cinta karo wong sing tangan kapale kasar kayak parutan kelapa. Saben jenengan bali sekang pegawean, nyong salaman karo jenengan kerasa kayak salaman karo parut. Mendina-dina nang grugu ngeletoe. Dina-dina keblek totrok. Nyong salaman karo jenengan kayak salaman karo parut. Tapi ya, Pak, insyaallah tangan sing dicintani nang Gusti Allah. Senajan ke 20.000 insyaallah gawa barokah. Bu Maria ngendikan begitu, Pak Humam ngelangsa karo ngrangkul Bu Maria. Ya Allah. Nyong ora nyana. Di bojo paling ayu sing alam jagat yang gerugu. Matur nuwun ya, Mak. Gelem ngancani nyong setia apa dadi sebrada sebrede. Nganti diwe 20.000 seneng banget, gede syukure kaya gue. Syukur maning angger gue 20.000 kena gue seminggu ya, Mak. Bu Maria gumune pinter nggone semaur. Insya Allah, Pak. Ki 20.000 ra mung bisa nggo seminggu, tapi kena nggo setahun. Nggo tuku tanggalan kalender, Pak. Mulane di balik suami yang sukses pasti ada tirakate wong wadon sing dongane bisa tembus langit itu, betul? Leres. Mulane kenang apa Bu Maria nembe nang Korea 3 tahun, Pak Gumam nusul? Karena maaf, wong wadon walaupun punya ridho dari suami golet nafkah, seakeh apapun gaji pendapatan istri, tetep niku bukan disebut nafkah. Ini penting nggih. Assalamualaikum. Anu, ngaji nganti jam 1 subuh kan? Iya, mung takon tok nyong. Genah nak. Walaupun gaji istri pendapatannya, penghasilannya lebih besar ketimbang suami, itu bukan nafkah. Karena ketika wong wadon kepingin nyukupi kebutuhan keluarga, walaupun gajinya lebih besar, mesti dirasa kurang baik, ora cukupe. Soalnya napa? Niku sanes nafkah. Tapi ana wong lanang walaupun sedina embret uli 80.000 tapi bersih halal toyib, dilalah diparingaken keluarga niku tetep ana berkah, hasilnya kadang malah luwih, padahal sedina mung 80.000. Malah sing wadon baik dadi genuk lumbung pinter nabung, padahal sedina mung 80.000. Kenapa? Karena nafkah adalah suami yang cari ma'isyah. Bu sepira diparingaken kepada istri dan anaknya kok bersih halal, mesti berkah luar biasa. Mulane nek kita wong wadon kok jenengan kerja maring luar negeri, melu ngrewangi sing lanang nang kene nang grugu, melu ramban goleti toeng goleti tothok, ana sing ngucap berarti nggone golet rejeki selama ini ngrewangi suami sia-sia. Wong kudu nafkah, ora ana barang sia-sia. Ketika istri bisa golek duit dewek uli penghasilan niku kok tersebut disebute sodakoh bukan nafkah, niku keuntungan bagi kita istri. Karena itu bukan nafkah, niate mung sodakoh ngrewangi wong lanang, berarti duit suami adalah duit istri, duit istri tetep duit istri. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Keren. Mulane maaf, nang provinsi Jawa Tengah tingkat perceraian paling tinggi nang Kabupaten Purbalingga. Sebab nang Purbalingga ana pabrik bulu mata alias idep. Apa hubungannya pegatan karo idep? Rata-rata karyawan bulu mata, karyawan wig rambut palsu niku ibu-ibu muda umur 18 sampai sekitar 30-an tahun yang ternyata gajinya menjanjikan bisa diambil 2 minggu sekali, malah kadang nek konten shift lemburan wig rambut palsu bisa digawa maring omah, sehingga istri punya penghasilan sendiri. Merasa sing wadon bisa golek duit, sing lanang ora gelem kerja, isine nang omah ngurusi bocah ya ora becus, sing wadon ora terima, akhirnya sering cekcok, terjadilah teng Purbalingga ternyata perceraian sangat tinggi teng mriku. Mula niku nun sewu pangapunten, nek ana wong wadon tiang estri kok seniki Pak pinter golek duit, berarti satu teguran bagi kita wong lanang. Walaupun mung tukang goleti totok, tukang deres atau dados kuli bangunan, kudu duwe effort kerja. Jadi wong lanang kudu kedodor, kedodor, plampang, pelompong, lembara, lemburu, kayak petelesan kotor. Masa nggane wong lanang mung arep BLT karo PKH, sentaki tok nang sing wadon. Masak sih masak angger isuk, sing lanang ora gelem kerja sentaki tok ning sing lanang. Mun isuk-isuk sing wadon ngucap, "Mangan." Ora mangan? Mangan. Mulane tek kowe ngerti ki pada wadone. Bu, tirakat riyadhohnya seorang istri ora kudu salat tahajud, ora kudu qiyamul lail, salat taubat, salat hajat, zikir anak ing tengah wengi. Karena ternyata tirakatnya seorang istri cukup bersabar atas suaminya yang ketika belum dapat pekerjaan atau sudah mendapatkan pekerjaan tapi hasilnya belum seberapa, kok istrine sabar dengan cara ngladeni sing lanang tapi tetep karo senyum. Nah, ki angel banget ya. Ulang tak ulang ya, nyong karo ngadeg maning nggih. Main tukang syutinge nyambut gawe nggih. Tukang syutinge batin bocah kok wegik bae ya. Angel temen ditutna. Ngapurane ya Mas tukang syuting kena nyong dibayar nukun wegik. Jenenge wong wadon tirakate cukup bersabar atas suaminya yang ketika suaminya bekerja tapi hasilnya belum seberapa, tapi seorang istri tetap ngladeni sing lanang karo senyum, maka nikulah disebut riyadhoh, tirakatnya seorang istri yang ketika berdoa bisa langsung tembus langit pitu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi genangel nggone dilakoni. Soale jenenge wong wadon ngendi bae, mbu jenengan, mbu muslimat, mbu sing agi ngomong sing mandan bunyai, mandan ki nembe mandan. Mandan bunyai jeneng wong lanang maringi jatah belanja kok kurang sethithik berpecah pecucu kok. Apa maning nganti ora diwehi jatah belanja lah nggone ngecomprang knalpot bocor. Diwehi 50 be kadang wong wadon ora trima lah. Aweh kok mung 50. Jaman siki 50 ora kanggo gawe Pak, kepen ngerti. Undangan pirang-pirang bocah sakalan njaluk bayaran sepatu tatwa pada bodol barangan aku isin Pak gune kondangan celak bedak kincun tong kabeh lagi centek rafiani. Ini muslimatan isin kutang rol rawi lengene pedot berung teles ganti kok duit awe mung 50. Ana wong wadon ngene kaya gue. Mangkat wonge rasa takon kerudunge warna apa. Ujung-ujunge nyong maning nggo tumbal. Mulane nanggone kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut kubro niku karena kekayaannya, hartanya Sayyidah Khadijah 2/3-nya kota Mekah. Dasar wong sugih-sugih wong Mekah Sayyidah Khadijah. Hartanya mawon wekdal niku 2/3-nya kota Mekah. Memang sekang keluarga sugih. Dan waktu niku garwane Kanjeng Nabi pas lagi sugih-sugih status titelnya niku randa 2 kali guys. Pancen angger randa rata-rata sugih. Soalnya napa ora kuat dikuat-kuatna sih. Lah randane Sayyidah Khadijah niki randa dudu sembarang randa. Beliau disebut janda terhormat. Kenapa disebut janda terhormat? Pertama, bukan dari janda perceraian, tapi janda ditinggal sedok mati pitik be matiku. Bahasane wong kisik kene jan ya Allah kasar-kasar banget ya. Kelase Sayyidah Khadijah kuwi ngarani bojone mati. Ora usah tunyuk-tunyukan. Dadakan drama tunyuk-tunyukan giah-giah-giah-giah. Oleh wong ngrugu, pantesan lurahe gering tahunan ki gue nggih. Sayyidah Khadijah muni ngarani bojone mati ngarang maning. Pemaning anggere wong kelas biasa nggone ngarani mesti modar kowe. Bekayu Sartina, Sartina. Sallu ala Nabi Muhammad. Sayyidah Khadijah disebut janda terhormat karena bukan janda pegatan tapi janda ditinggal sedo kayak gue mati-mati. Dan ternyata Sayyidah Khadijah wekdal niku berdikari. Terus piyambake senajan randa golek duit kok. Dadi pedagang, dadi saudagar, sugih. Mulane piyambake niku memang sadeane sadean kain, sadean bahan. Sugih luar biasa, cerdas, berdikari, senajan randa, sing ngantri pirang-pirang, kepingin rabi karo Sayyidah Khadijah, mung duda-duda, bujang-bujang kabeh pada ngantri kepingin rabi karo Sayyidah Khadijah. Tapi tidak kemudian menjadikan Sayyidah Khadijah tinggi hati. Justru Sayyidah Khadijah luwih akeh tirakat yang randa, akeh sing ngantri. Tirakate temenanan, saking pintere Sayyidah Khadijah, walaupun randa sampai mengkhatamkan 3 kitab sekaligus, Zabur, Taurat, Injil, kota makan bolak-balik. Mulane disegani senajan randa. Sampai-sampai karena akeh sing ngantri, Sayyidah Khadijah niku nggone ndonga mandan unik. Donga unike Sayyidah Khadijah, Allahumma zawijni, ya Allah, nek pancen kula nikah malih, maka nikahkanlah saya bin Nabiyikal Karim dengan seorang nabi yang mulia. Ora pere-pere nggone ndonga. Nek nyong kon pancen kon rabi maning, nyong kepingin nggone nikah karo nabi, ora nabi-nabi tok, dengan seorang nabi yang mulia. Ora wong lanang sembarangan, ra gelem rabi karo wong lanang grugu kene. Utukan nang golek totok. Wis beda negara, duwe melah meluh ora patut. Dan ternyata Sayyidah Khadijah ketika berdoa kepingin nikah karo seorang nabi yang mulia, atas tirakatnya Sayyidah Khadijah kepanggih kali Kanjeng Nabi. Padahal iku Kanjeng Nabi malah nderek nyambet damel melu dagang nanggone Sayyidah Khadijah. Nah, Sayyidah Khadijah jatuh cinta karo Kanjeng Nabi walaupun terpaut umure dawa banget, luwih tuan Sayyidah Khadijah melah meluh. Nanging Sayyidah Khadijah walaupun randa jatuh cinta karo seorang bujang, antuke ngungkapaken jatuh cinta ora kemudian ngucape nang ngarepe aku padamu, ora. Beliau nganggo politik. Sayyidah Khadijah ngutus keluargane njaluk tulungan ken tindak tenggene daleme Kanjeng Nabi menyampaikan apa maksudnya Sayyidah Khadijah. Ternyata disambut dengan baik saking keluargane Kanjeng Nabi, sing akhirnya Kanjeng Nabi menyiapkan mahar yang fantastis. Walaupun beliau masih terbilang muda, wong arep ngelamar seorang perempuan sing ora pere-pere, mahar Sayyidah Khadijah disiapkan langsung oleh Kanjeng Nabi sangat-sangat luar biasa. Walaupun pancen secara syariat niku mahar sing paling apik ya digolet dari hasil keringatnya calon pengantin lanang. Walaupun ya syaratnya sing liyane mahar niku boleh dimodali teng keluarga, dimodali nang kakange, dimodali nang wong tuane. Pamane ki ana bocah lanang wis cukup umur tapi ternyata duitnya ora cukup nggo rumah tangganan, boleh mahar sang pengantin lanang disiapakan oleh keluarga. Dasarnya adalah biyen ketika Nabi Adam alaihissalam dikeluarkan oleh Gusti Allah sareng karo Siti Hawa teng alam dunya, dilempar teng bumi meriki, ternyata pisah Nabi Adam kali Siti Hawa. Karena pisah niki lah akhirnya Nabi Adam nglakoni taubat karena gawe kesalahan benteng sorga, nggih niku mangan buah khuldi gara-gara bujuk rayune setan lantaran Siti Hawa. Akhirnya puluhan tahun Nabi Adam nglakoni taubat, dan ternyata taubatnya setelah puluhan tahun ditampi teng Gusti Allah, nembelah Nabi Adam dipertemukan oleh Gusti Allah kalian Siti Hawa tenggene perbukitan yang hari ini kita kenal dengan Jabal Rohmah. Lah, teng mrikulah Nabi Adam mikir, "Ya Allah, yang ketemu maning karo wadon kiye." Ki berarti takdir saking ngarsane Gusti Allah nang alam dunya kosong melompong komplang-komplang kurunyong karo wong wadon getrok. Ki kepriwe carane berkembang biak ya? Tapi nyong kemutan gara-gara lantaran wong wadon ki nyong kena bujuk rayune setan dadi mangan khuldi. Kepriwe carane ngemek tapi ora dosa ki kepriwe? Nabi Adam bingung, gak punya duit, gak nyepeng arto sepeser pun, ora bisa nyambut gawe karena nembe lakoni taubat nang alam dunya niki. Sing akhirnya Gusti Allah maringi mahar kali Nabi Adam lewat perantara malaikat Jibril. Maharnya berupa solawat. Sing jenengan kita wong NU kenal namanya solawat Jibril. Aslinya sane solawat Jibril, solawat mahar. Jadi Gusti Allah maringi mahar karo Nabi Adam modali bentuknya solawat. Ning sing ngajari perantarane malaikat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Sallallahu ala Sallallahu. Sing tesi sinau belajar kata-kata sholawat mahar, insyaallah nggone golek ilmu tambah lancar. Sing urung duwe jodoh, istiqomah maca sholawat mahar, insyaallah langsung diparingi rezeki jodoh. Sing pun rumah tangganan nganti puluhan tahun mungkin dereng diparingi momongan, diistiqomahkan maca sholawat mahar, insyaallah terus diparingi rezeki anak. Sing wis anake akeh maca sholawat mahar, insyaallah anake tambah soleh. Wong kene ora kena diajak kompromi banget ya. Anake tambah soleh, Allahumma. Pancenen genah akhir-akhir ini urip nang Indonesia gue kudu kuat mental, tahan banting. Soalnya anak wong rumah tangganan puluhan tahun nurung duwe anak malah dadi momok, dikucilkan nang masyarakat. Dadi mentale kadang-kadang terganggu. Malah anak bocah zaman siki, na'udzubillah min dalik tsumma na'udzubillah min dalik, hamil di luar nikah dadi wajar-wajar mawon, normal zaman siki. Ora apa-apa meteng disit ki jenenge nabung. Zaman Indonesia akhir-akhir niki ngaten, Bu. Mulane kudu kuat mental, kudu kuat iman, tahan banting. Ngerti-ngerti anak kita tanggane puluhan tahun urung rabi liwat dirasani ih perawan tua. Alumni ki soale. 28 tahun nembe nikah, ya Allah, mepet banget jan, hampir dadi perawan mepet nyong. Untung bae tahan banting, kuat mental. Ana maning ge, tanggane wis puluhan tahun ora rabi-rabi, barang lagi rumah tanggana lagi barang gawe. Tanggane kondangan karo julid, jarene kuliah tekan sarjana. Bareng bojo entuke santri mung kedadar dodor sarungan tok. Bareng wis rumah tangganan bahagia-bahagia kok. Tanggane melu julid ngrasani goleti elek, ya lah. Puluhan tahun bojo ora meteng-meteng. Ketenger iki sing lanang ora urip. Bareng wis ikhtiar doa, ikhtiar medis, ngibadah, tabarukan karo kiai. Bareng wis diparingi anak bisa meteng, bayine lahir, tanggane tilik be karo ngrasani bayi nembe lahir. Ih, lambene ora mirip bapake. Ana wong kene kaya gue? Jan ana? Tegel ngucap kaya gue ana wonge nang kene? Mangkat wonge. Rasa takon kerudunge warna apa? Jaga lesan ke taruhane iman. Kudu bener-bener hari ini kita kuat iman, sing penting kula jenengan orang nglanggar syariat. Soale nopo? Ana wong sugih ya dirasani wong, ana wong melarat dikawusi wong. Nggih mboten? Dadi wong sugih ya serba salah. Kita takon karo Bu Maria karo Pak Humam. Ana wong sugih arep ngutangi karo tanggane, anu merga diutangi, mbok nganti tanggane dadi pecah sedulurane, ora diutangi jerene pelit. Bareng wis diutangi dilalah sakit meriang jerene malah nggo banten. Nembe sugih bisa bangun usaha, mlakune gendong tangan bedi siriki nang tanggane, oke gendong tuyul. Wong sugih pun ujiane berat, lah wong melarat pun ujian. Urip niki resiko. Dadi wit niku semakin tinggi pohonnya, semakin rindang daunnya, semakin lebat buahnya, semakin kencang angin meniup. Resiko dadi wit. Tapi nek dadi wit ora kersa ketiup angin ya ora usah dadi wit. Jadi suket bae. Tapi resikone dadi suket luwih gede, kudu ikhlas gelem didek-idek nang menungsa. Si mandan mending didek menungsa langgar didek wedhus. Si mandan mending angger didek tok langgar didek karo diuyuhi. Aprasor maning derajate nggone dadi suket. Kabeh urip niki resiko, jangankan sing sugih, wong sing melarat be diuji nang Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sugih ujian, sehat ujian, anak ujian, banda ujian, pangkat ujian. Namanya urip niki nganti ambekan naon ujian saking ngarsane Gusti. Mulane kenang panjenengan salat Gusti Allah ya ora untung, jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi. Ning salat niku dudu untung rugine Gusti Allah, tapi kita sing butuh Gusti bisa neng lakoni sholat karena supaya lulus nglakoni ujian. Sholat niku adalah sekolah kula jenengan. Puasa Ramadan niku sekolah kula jenengan. Wong sekolah kepingin ujiane lulus ya sekolahe sing pinter. Mulane sholat 5 wektu nglakoni syariat niku sekolah. Nek sekolahe pinter diuji mesti garape bener, lulus nilainya apik. Kadang-kadang aneh, sekolah sholat babar plotas, pengajian ora doyan, ngomongnya ala senenge padu tukeran karo tanggane, wis pelit medit betitil bakhil kucering jelantir kayu pil kudanil. Bareng kenang musibah kok ngucape ya Allah, paring anak kuat tuku dek laku di ujian. Siapa sing nguji? Sholat ora ujiane GR. Wong sing lakoni ngibadah niku diuji. Lho sekolah be ora salat be babar plotos kok. Bareng kena musibah jere ujian, kegeeran. Sing diuji niku ya wong sing beriman. Mulane kula panjenengan sedaya hari ini urip nang masyarakat jan bener-bener kudu kuat imane, kandel kupinge. Soalnya nang masyarakat paling susah jaga lisan. Halo, halo. Hidup bermasyarakat paling susah jaga lisan. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing apik-apik. Dereng saged ngendikan sing sae lebih becik meneng. Cara ngruku napa? Mendel. Cara Cilacap Kroyang gen kula, silent please. Korea urung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng. Meneng niku termasuk jihad fi sabilillah, ketimbang nganti malah gawe fitnah, lebih becik meneng ketimbang ngucap barang sing Allah. Masyaallah, bareng rebanane disawer monine tambah banter nggih, Bu, nggih. Alhamdulillah. Sawer maning, sawer maning. Dideleng disit nggone nyawer pira? Kelasnya nyawer 100 ya ora patut. Gaji lurahe sewulan karo amplopku sepanggu be gede amplopku ngarang nang. Dan sewu ya, Pak Lurah, ya Allah jan. Nek lurah niku gaji sebulan 4 juta, Pak Lurah. 4 juta. Tapi kan anak bengkoknya ya. Iya kan mau sugih niku kalau satu hari 200 ribu, sebulan 6 juta, berarti nek ana warga ngrugu satu bulan penghasilannya lebih dari 5 juta termasuk wong sugih. Lalu rai malah mung 4 juta, berarti malah kudu nampa BLT karo PKH malah lurahe. Dan sewu ya, Lur, ya Allah. Niki kan wonten tambahan SK 2 tahun ya, Pak Lurah. Dan nopo-nopo kami masyarakat derek seneng kok. Lurah-lurah se-Indonesia nampi tambahan jatah kepemimpinan sampai 2 tahun malih niku karena memang tahun wingi kan kecorok pandemi, kecorok corona, sing akhirnya kepemimpinannya niku kurang totalitas, kurang menyeluruh, sing akhirnya kenopo ditambahi durasi 2 tahun niku bukan kangge memperkaya lurah, tapi supaya kangge makmuraken masyarakat. Mudah-mudahan Pak Lurah sehat walafiat, saged kepemimpinan beto manfaat masalah barokah. Amin Allahumma. Anu nganti jam 1 bengi kan? Ibune kuat? 4,5 jam kuat? Bapak-bapak sanggup? Alah, bapaknya sanggup, ibune kuat, nyora melu-melu. Soale panci kula wau matur kali Bu Maria, Bu, niki solawatane setunggal solawat mawon. Kersane niki ngajine munggahe jam 9. Kan nek ngajine gasik, ngajine juga leluasa. Melas jamaah bokonge nganti ngoyod. Ngene nunggu jenengan rawuh mriki jam pinten? Bar maghrib. Ya Allah, dadi ki sing nang ngarep wis booking tempat disit ki. Oh, pantesan. Iya, berarti ki sing nang mburan mangkate keri pada. Oh ya Allah, yang ngapurane nggone ngaji pada nang petengan. Anu mangkate keri sih ya nang petengan ki kudu ora mung dicek suara, dicek kodam. Salah nang petengan kowe ngantuk ora kewenangan. Ya ngantuk sih nikmat, tapi kan anggar ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk manga karo. Paham-paham jenengan. Ya ngantuk nikmat, tapi kan anggar ngantuk kan berbahaya. Salah satu bahayane wong ngantuk nasi uduk, ikan tongkol, mripate ngantuk cekelan kunci. Kunci. Kerep-kerep penyung kok. Mau nyong nyekel mik. Lah karepe jenengan nyong kon ngomong apa? Ngarang maning. Salu ala Nabi Muhammad. Sayyidah Khadijah jatuh cinta karo Kanjeng. Akhirnya Kanjeng Nabi nyapakan mahar yang fantastis ge mengkhitbah lamar Sayyidah Khadijah. Akhirnya bareng nikah, Masya Allah. Sayyidah Khadijah takdim banget gone dados tiang estri. Sampai-sampai Sayyidah Khadijah memasrahkan seluruh hartanya kepada Kanjeng Nabi. Bukan dimiskinkan, tapi Sayyidah Khadijah paham jenenge nafkahku ya suami sing golet maisah, wong wadon kari gulawentah, kari ngatur. Mulane seluruh hartanya didedikasikan kepada sang suami untuk syiar Islam derek perintah Gusti. Sing akhirnya Sayyidah Khadijah dijelaskan tentang kitab Al-Busyra fil Manaqib, badhe sedone mawon tersisa baju tinggal setunggal tunggal etil. Padahal mune sugih banget gue, tapi badhe sedone tersisa harta baju tinggal setunggal tunggal etil. Nyong direwangi, tersisa baju tinggal setunggal tunggale. Engko disit aja gugupen, taltil taltil. Ya seneng kene gigit mau gigit. Tinggal baju setunggal tunggal etil. Pikun sing diagem. Jenengan baju seniki ya Allah. Pitung lemari arep pangkat kondangan ben ngakune jere langka klambi. Muslimatan gawe seragam, regukur gawe seragam, fatayatan gawe seragam, senam gawe seragam, nganti ngrumpi ben digawekna seragam kon jenengan. Deleng ki wong lanang-lanang. Pak Lurah kae batik katereng 17 ke Pak Lurah. Iki batik multifungsi. Nggo kondangan, nggo hajatan, nggo barang gawe, nggo jumatan, nggo RT-an, nggo takziah, nganti wingi adol pitik maring pasar. Klambine siji kuwe bae. Malah kadang-kadang wong lanang wis klambine siji kuwe bae malah gambare obat semprot. Wong lanang kuwi anan-anane. Dadi wong wadon enak apa ora? Enak. Dadi wong wadon bangga apa bangga? Bangga nganti sedekah be anak khusus suami nggo istri ini di luar nafkah. Bu, di luar nafkah. Suami niku bagi yang titel suami niku Yasir. Yasir ki wong lanang sugih. Wong lanang sing statusé sugih, sedekah kanggo sing estri niku nukokna baju minimal 1 tahun 2 kali. Bisa maring toko golek baju untuk hadiah sang istri sedekah atau berbentuk duit, ing ana duit nggo tuku klambi. Niku di luar nafkah niku malah sedekah wajib niku. Tapi nek wong lanang sing maaf ekonominya menengah ke bawah, ya nun sewune lah mandan miskin. Ketika kok maringi sedekah berupa baju karo istrinya, maka maksimal 1 tahun 1 kali. Niku maaf bagi wong lanang sing mandan kismin. Bener mandan vulgar banget, frontal kan melas ngomong miskin. Jadi 1 tahun maksimal nukona baju setunggal. Tapi nek wong lanang sugih sedekah kepada istrinya 1 tahun minimal 2 kali. Lah nyong pernah bahas bab sedekah niki nang lebung ana kesugihan. Nyong takon, Bu, wong wadon kene sering ditukokna klambi karo sing lanang apa ora? Lah nang lebung kok ning njab kowe iki. Alah, ngaing. Lawas buat nyora kru basa ngaing. Iki jan Quran nang Cilacap tok kowe lho. Engko nang kono ora ana basa ngaing. Sajane ngaing niku artine boro-boro. Tapi saking orang ngandel, alah ngaing. Ternyata Sayyidah Khadijah saking takdime karo suami, kabeh hartane niku nggo syiar Islam. Iki bukan dolim, tetep Kanjeng Nabi memberikan nafkah, tapi bagi Sayyidah Khadijah bentuk berjuang karo sang suami, baju mawon tersisa setunggal-tunggal etil itu saja terdapat 83 tambalan bolongan. Bahkan bolongan sing paling gede niku nambale nganggo kulit kayu, saking orang duwene nggo barang nambal. Ternyata Sayyidah Khadijah arep sedone niku ngucape halus banget karo Kanjeng Nabi, ngucape ngeten, ya Rasulullah, kula dados tiyang estri ndampingin jenengan sak lawas-lawas, ucapane mesti kathah kirangipun, sering prengat-prengut japrat-japrut. Jenenge wong wadon kadang damel wedang kirang cocok, masak kirang pas. Saestu kula nggone dados tiyang estri nyuwun ikhlas pangapuntene panjenengan Sayyidah Khadijah niku. Jaman siki wong wadon ku anake wong sugih, sing lanang ora gawa apa-apa. Kadang-kadang sing wadon kayak gelem ngucap werna-werna, alah rika bojo karo nyongkur kan mung sangu linggis tok. Linggis yang bisa memblendungi. Zaman siki gelem kaya gue wong wadon golek ngucap. Rika tuh kan mung modal linggis tok, Pak. Lah Sayyidah Khadijah sugi-sugi wong Mekah kok hartanya juga habis untuk syiar Islam. Arab sedong ngene njaluk ngapura alus. Kita dumeh wis nganggo skincare ayu-ayu, utawane bisa melu ngrewangi ramban karo si lanang ngetiplak kena. Suk-isuk masak gune ngucap mangan. Ora mangan. Mangan. Sayyidah Khadijah Arab sedung njaluk ngapura temenanan banget. Padahal titel niku Ummul Mukminin, ibunya orang yang beriman dong. Sing diajak mlebet Islam pertama kali teng Kanjeng Nabi malah Sayyidah Khadijah. Arab sedung nggone njaluk ngapura alus banget. Mulane sing akhire Sayyidah Khadijah niku ngendikan karo Kanjeng Nabi nganti pekewu. Saking pekewuhe akhire titipe pesen karo putrine, nggih niku Sayyidah Fatimah. Nduk, ngesuk sampai nak karo bapak. Wonten napa, Bu? Nggih, ibu kok krasa dina iki arep kepundhut nang ngarsane Gusti Allah. Ih, ampun ngendikan ngaten, Bu. Ibu niki namung masuk angin. Kula keroki mangke tuli jur langsung kepenak. Kados niku Sayyidah Fatimah antuke ngendikan karo ibune. Ora, Nduk. Ibu kok krasane kaya dina iki arep kepundhut kok. Mulane ibu arep titip pesen, rong pesenan tolong disampaikan bapak. Sepisan, ngesuk nek ibu wis dadi jenazah, tulung banget jenazah ibu ke dibungkus nganggo sorbane bapak. Kok mari ngagem sorban, Bu? Iya, Nduk. Ibu kuatir ngesuk nang akhirat ibu kesasar mlebu neraka. Niku istrine Kanjeng Nabi lho, Bu. Istrine seorang nabi sing mulyane luar biasa, biarep sedok kepikiran mbok kanthi nang akhirat kesasar maring neraka. Kita wingi bulan Muharram nembe bisa nyantuni bocah yatim gede-gedene 100 luh. Nggone ngelus rambute bocah yatim nganti bundas. Nggone ngelus karo batin, ki swarga ki nyong ki swarga ki mesti swarga. Nanti bundas bocahe. Ya optimis boleh, tapi kelewatan ya jangan. Kelasnya Sayyidah Khadijah saya kepikiran mbok nganti kesasar maring neraka. Yang kedua Sayyidah Khadijah ngendikan, Nduk, ngesuk nek ibu wis ora nana nang alam dunya, bapakmu arep tindak mangkat dakwah, nyebrang laut wis ora nana perahu, nyebrang jembatan wis ora nana jembatan, nganti arep golet kayu nang alam dunya kok nganti wis ora nana kayu setitik pun, dudan kuburane ibu, punduten tulang belulange ibu, gawena saking tulange ibu, nggo jembatan, nggo perahu, nggo mawat lan nggo nyebrang bapak syiar Islam. Sayyidah Khadijah sing akhirnya saking mrikulah Gusti Allah langsung ngutus malaikat Jibril mundhut kain kafan saking swarga. Diriwayataken saking swarga niku ada kain kafan untuk 5 orang. Dan salah satunya ingkang khusus adalah kagem Sayyidah Khadijah. Terus sing akhirnya malaikat Jibril beto kain kafan saking swargi dipasrahkan kali Kanjeng Nabi dan untuk bungkus jasadipun Sayyidah Khadijah. Saking takdime karo seorang suami. Jadi suksesnya seorang suami mesti ada tirakate wong wadon yang perjuangannya luar biasa. Kadang puasa nganti tirakat bengi, melek bengi sholat tahajud, sing lanang sing ngorok klokar klokor, sing wadon nggone ndonga temenanan nganti nembus langit pitu. Nikulah perjuangan tiang istri. Niku nembe Cerita Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi urung cerita Kanjeng Nabine. Wong lanang deleng nih kok. Yang kakung guruku. Mbok klewus-klewus kabeh kaya orang nyek ora nyong. Justru jenengan bangga, Pak. Lho wong lanang niku tetes darah keringete nggo nyambut gawe. Maaf, Bu. Wong lanang niku tanggung jawabnya beratnya luar biasa. Jangankan bab nafkah, nganti sing wadon ora ngerti bab toharoh ngresiki barang haid uzur, maka suami yang tanggung jawab sampai akhirat. Nanti wong wadon ora ngerti mandi wiladah. Mandi wiladah niku adalah mandi setelah babaran. Nanti wong wadon ora ngerti, kuwi suami dan pihak keluarga laki-laki loh yang tanggung jawab. Nanti ngurusi ari-arine bayi, itu tanggung jawab seorang suami kuwi nembe bab cerita ari-ari nganti tekan akhirat. Saking liang kubur kita bangkit, muncul nama bapak kita teng jidat kita masing-masing. Sebegitu berat tanggung jawab wong lanang. Mulane tiang estri jenenge wong wadon anak disebut swarga nunut neraka katut. Apik alane wong wadon niku tergantung sing lanang. Mula kalau suami kepala rumah tangga, istri adalah lehernya. Sing ganteng-gantenge kepala, kolangka lehere, ya ora urip. Ora nyambung sih kan organe. Sing ganteng-gantenge wong lanang tanpa diimbangi wong wadon, ya Allah, jenenge wong lanang, Bu, ngurus omah kira becus. Maaf ke ngapurane. Mulane nek anak bocah yatim ditinggal ramane sedo, ibune niku ora kuat dikuat-kuatna, bisa dadi wong lanang, bisa dadi ibu. Gawa es gas LPG kuat, menek wit kelapa bisa dari gendeng bocor pinter kesamber mledek wis urip. Nek randa ditinggal sedo, orang nikah maning kuat jeneng wong wadon. Tapi wong lanang jangankan nunggu kuburane garing, si teles wis ngelirik bojone tanggane kok. Jeneng wong lanang, tapi kudu wong lanang kene kono. Sor langit adoh. Soale apa wong lanang angger ditinggal sedo nang sing wadon, masalah bocah umbelen kabeh. Omah kaya kapal pecah. Memek gombal berat becus jeneng wong lanang. Mulane kalau wong lanang disebut kepala rumah tangga, istri adalah lehernya. Ning bukan disebut luar niki lagi cerita wong lanang sing patriarki ora bisa ngurus omah. Ana maning wong lanang sing malah bener-bener ngrewangi pegawe wong wadon karena ngerti apa sing dadi hak wajibane tiang estri. Mulane suksesnya keluarga, suami menjalankan tugasnya, leher ya gue istri menjalankan kewajiban sebagai seorang istri, maka insya Allah terbentuklah anak-anak yang soleh-solehah, usahane lancar, rezeki dan uripe diberkahi teng Gusti Allah. Amin Allahumma. Ngomong-ngomong sakniki jam pinten sakniki? Seniki jam 09.00 iki matane ora picek ya. Takuni bener-bener kok. Ih, jam 10:50. Hari ini Bapak Umam, Ibu Maria, keluarga besar TPU Cok Wegan Jaya Grugu, mboten nonton rasa kepingin dialem disanjung mboten, tapi kepingin raosaken bahagia sareng-sareng dengan ucapan syukur karo pangeran diparingi sehat panjang yuswa, yuswa sing manfaat sing barokah, keluarga sing mawaddah warahmah sakinah, diparingi dzurriyyah sing soleh-solehah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Kula panjenengan ugi dipun paringi berkah yuswane, husnul khotimah ing pungkase. Amin Allahumma. Basun ampun kondur ampun cengkar rumin samangke doa badhe dipun imami kalian Romo Kiai Ahmad Sugiman kagem derek amberkahi pengaosan dinten menika sumangga Kiai. Oh teng ngandhap mawon nggih, monggo-monggo. Alam derekaken mawon Kiai. Saking kawula yang pertama TPU Cok Wegan Jaya Group, Bapak apa mau ya kelalen, karo sing arep bayar kelalen malah. Oh ya Bapak Kumam, Ibu Maria matur banun sanget. Jenengan sampun kersa sedekah memfasilitasi kami silaturahim. Pak Lurah, terima kasih telah mendukung kegiatan kami. Forkopimcam, Mbah Kiai, matur nuwun sangat. Soal berkahi pengaosan dinten menika. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Ampun kon durung ini, Bu, ki kresek-kresek kepada ngendi? Donga disit kok. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan bali, maka suaminya nikah lagi. Darmin, 2 menit non sekedap. Mari kita nderek hikmat mamingkan doa. Saking kula saestu sedaya pacoki papunten. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.